Oke deh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mai. Tapi ini pasar mendung. Delok tanduran cek sama jembatan dulu. Pedan guys, mendung pedan. Paring tanduri. Di sini pangan tikus, lubang-lubang keterak banjir. Ijo-ijo kabeh tandurane. Tandurane jembatan luwih ijo royo-royo. Kanggo suguh manten anyar ngono. Di sini pangan tikus mbok piye. Wis sak mrono, langite mendung guys. Pasar. Sepi orang ana wong. Ini sawah juga akeh. Ini kuda lompatan. Ini udah. Kali ini keadaan ini bruk jembatan ini sepi si isu uang bring ger tak budalin pasar. Walah. Mbak Suni ya dodol bubur ki. Bubur Garut. Tempe. Iki. Dadi loro lah. Buya. Wis balik le. Balik Nggawa apa hae? Gowo kudang satu. Dilaket kapan iki Dikelo ning kono kok ya. Dijojo wong nang kono. Ting tong. Kuwi pira, Min? Iki tempene sing gejujur jek. Loro ae. Sithik pira, Jek? 4.000. Kok kok tidak apa-apa lho kok angel embah tak embahno yo iki jek ah. Iki kene mulih iki. Iya wis nek ngono. Iki tempene loro pira? 8. Heeh, dadi genep 20.000 tempene loro wortele imbono misan. 8 karo 10 ayo 18. 2.000. Sing mentol lho. Lho, mentol. Oh, alah. Loro lho ya. Iki loro. 2.000. Iki ngene. Lebokno ya. Lah itu. Iki, nek tak tuku tambah. Tambahe tak adane sik. Dek kei tambah 3 seprapat. Aku 10. 10. Ya biasa iki lah. 120 sampean 10. Dane? Gak nduk jek. Wong padha mergawe iki kok paling. Apa? Kowe pene nyelot lemir kaya Tepas. Bukan ndonde. Mak ndi? Lebokno dadi. Itu enggak sak ora.
Weh kacang murah apa larang? Mil kacang murah apa larang? Kacang kae. Iya. Ini. Toh niku. Sak bongkok niki pira? Sak bongkok 4. Mbak, ini limau balon mbak Bramban ya. Larang men. Gede Mas. Ya iya tak siap pisan yo. Duwe pun nggih. Sak meniki pira? Ya tak siap. Jiro lu patmo kan sijine 1000-an. Wah, larang tak kira oleh 4.000. Mergake kacang murah ning jaba. Harga bolo. Bolo tayas. Bolo tayasu. Bolo tayasu. Ya lho apa, Cuk? Lombok seprapat, abang seprapat, wedhus seprapat. Piye, Cuk? Iki berapa pira, Cuk? Sakmene pira? 30. Ora sakmono ki pira, Cuk? Iki 30 sak. Oh, gak maksudnya sak adah ki sakon. Karo pokoke kon dadekno sakmene wong. Iki 5.000 berarti ya. Wong ngadul iki Dadi 6 lah iki. 5,5 ya. 5,5 berarti nipis. Ya, sak kilo. Gua apa le? Abang seprapat. Abang medun, Cuk. Apa medun tok langit 1000 ya. Abang seprapat terus. Abang meheli rak layak man medun. Kalau suntek ngene sing sak-sak lho. Ayo, Pun Bu. kula nggih. Nggih. Nuwun. Nggih, sami-sami. Ile medune. Dun. Nggih. Monggo. Didol neh le. Kendel lho, termasuk ora roh tulis, ora roh dagang lho. Cuma modal pikiran tok. Iki Prapat. campur. Mbok kei ijo apa kuning. Ngolah tuku pedo digondol atiku. Tikus. Pedhot gondol Urung kucing. tanggu. Kucing kok ngono cah? Oh, Kucing kucing. ndase ireng. Kucing lho ya butuh mangan. Gak enek maling saiki. Anu, kencore 3.000 mal. Pencet ya. Kencore seprapat. 3.000 ae rasa kakeh. Ya. Jane 5.000. Seprapat enggak? Dinggo apa lele? 3.000 itu. Apalagi maknya? Saon kuwi. Uyahe mbredeli ndi? Tapi ngarep pemak ya, Lho. Tapi lho lah, ketinggian kan podo lho. Gula abang sing Oke, biasa. kilo mbak biasa seprapat. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Sekali lagi, innalillahi wa innalillahi rojiun. Telah berpulang ke rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan tenang. Yoki Pak D Jiman, belakang rumah jauh. Pukul 2 ketoke mbah pukul 12 meninggali, guys. Mae jualan tapi langsung habis, kita pulang langsung kita tadi takziah. Alhamdulillah masih ngonangi maksudnya. Masih roh nek ngedusi ya. Mudah-mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Diterima dan diampuni dosa-dosanya, yang ditinggalkan dikasih ketabahan. Masih tetangga, guys. Satu RT sebelah loran ya. Oke, yang ditinggalkan dikasih ketabahan hati. Semoga diterima di sisinya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Kita bisanya cuma mendoakan. Selamat iki mang mae kok yo daganganin ta yo guys yo. Langsung kita pulang, check out pulang. Pas dok tambak Romo dan ana wong meninggal. Di Jiman bojone Mbah Suki. Asline wong Jawa Timur guys, Ngambon. Wong Tobo. Omah ning kene sampai mutu. Oke, disambung hari ini.
mau cuci piring timbang dodole wis pulang. Terus mau masak jamur. Ini ada jamur 1 kluwengan, lumayan sak lawan nanti ya. Ini mau bikin bumbu-bumbu nih. Ini gimana nih? Apa nih caranya sayang? Pisau. Pisau kundi, guys. Ya oke ya. Mae tak ambil pisau. Terus mentok dikek sego nggone wong meninggal ikrah barang ora diwarat. Ya wah, ya pamit-pamit. Hah? Kita ngisi berembang.